Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Fitri Anak Aiki. Oke guys, kali ini anak berita ya guys ya. Berita ini apa sih orang ini? Kilo guys, suami ini Mbah Bana alias Bano berpulang ke rahmatullah Allah Subhanahu wa Ta'ala dek bengi jam 10 meninggalnya di Surabaya guys. Itu dek bengi aku ceritanya kan ngelir jam 11. Aku kan wis turu guys ya, aku gak bener. Aku gak gawe konten berang-berang di nopo soalnya awakku loro, gak penak guys. Iki adalah urung patek mari. Cek koyo ngene guys, ceromono. Cek kudu masak angin iki kesemuan entah. Penyakit ke ono ae. Nek bengi iki aku ngelilit jam 11 terus dikandani bojoku nek mbahno gak ono. Aku yo kaget guys. Berarti aku gak iso turu sampai isuk. Aku jam 11 nih melek gak iso turu terus bareng ngono ya HP-nan terus guys. Gak iso turu. Delalah meninggal iku ning Surabaya. Terus dimakamno ning kene guys. Sampai jam 1 tak akan turu lem-lem ya gak iso turu. Jam 2 ki saya wis teko kene guys. Aku tuh soalnya itu ya dijodohin nek mundur. Tapi aku gak wani rono ki jenazah sik sing teko kene dulu. Sembanane iki mbok jambira teko niku. Soalnya ki Mbah Noi wis lara suwi guys. Lorone dadine soalnya ki lorone iki budaya ning Surabaya, soalnya ki ada anake. Nek ning kono kan cuci darah ki ada anake ngono guys. Cuci darah ki seminggu pisan, dina Senin nek Kamis. Ki rong minggu ki wonge yo ndok ngetrep guys, jerene Mbah mang yo wis gak iso mlaku ngono. Ditukokno kursi roda sampean. Sing dek wingi kan dek wingi dina Kamis. Itu wonge yo asine yo cuci darah guys. Senin cuci darah. Terus Kamis ki dek wingi cuci darah wis gak iso. Wis gak iso. 14 rangkul jarum wis gak iso guys. Di terakhir ketemu tuh dek bodoh. Soalnya dek nane ki pas Mbak Lipah apa jenenge dhewe gawe ku yo gak iso mulai. Terakhir yo apik bojo kan sak durunge bojo iku wonge wis mulih guys ambek Mbah Nah kae. Ya semoga gawe Mbah Nah, semoga padang jalane jembar kuburane diampuni dosa-dosane swarga gawe jenengan. Meninggalnya apik yo guys yo ning dina Jumat. Oke, awakku cek juga enak iki mau bermuntah-muntah. Ki loro ya, guys. Ning kene iki, ning kono juga, guys. Aku pertama iki loro kaya watuk, pilek, panas. Terus kademen menggigil ngono lho, guys. Kayak Mbak Litahan iku ndane. Menggigil, bareng ngono ki terus sampai saking panasnya paling yo aku sampai tiduran gatal-gatal. Saawak ngono ki tidur guys aku. Aku ki ngombe obat yo angel. Ngombene yo mau Abin Sari. Ngono kuwi. Tapi deknane ku terpaksa ngombe obat wis gak betah cara ngono guys. Digolekno obat bojoku jam 10:30 bengi. Alhamdulillah ya jodoh obatnya mari. Tapi obatnya kuwi ndelalah ngarai. Apa jodohku sesek guys. Aneh yo.
bojoku ki sesek bareng ngombe obat kuwi. Terus obatnya ora tak ombe pisan tok. Tapi yo mari, bidure mari. Cuman kok marai sesek. Ki lagi masa pemulihan dedak manki awake gak penak meneh, guys. Malah apa neh ndek bengi gak iso turu aku. Aku nenek ngono ki kaget-kagetan nenek opon ki bengi ki melek gak iso turu neh, guys. Kromono ki yo piye yo? Lalu apa nek di telepon nek pas jam bengi niku lho iling-ilingan kromono. Trauma nek kromono di telepon bengi niku, guys. Jenenge umure jangan nek saya piye guys ya. Aku soalnya nek dia ditinggal tak pas aku melok wonge ditinggal makku pas aku di SMP. Dikane yo ditinggal mertuaku. Jadi kadang nih masa ditinggal ki seolah-olah ki cek koyo enek iki, guys. Cek kadang nih cek apa jenenge nek arane cek terbayang pikirane lho cek kelengan. Sakne guys yo. Kiyo Yanti, Mbak Dewi, Masus, mulai kabeh guys, san ning kene. Kalau padha mulai anak-anake. Soalnya padha entuk Surabaya, guys. Dadine ya wis kok ning kono padhanan. Aku lagi cepat ke sini. Memang tutup besok, mang tutup. Mas Riki ngelayat, cucuku yang ngelayat guys, soalnya ke rumah. Jadi ini yo, kan kita buka lagi jam 1 lagi. Ya mana ya mas mendung meneh, kayak apel hujan guys. Memang panas. Semare awak tutang ngriku sih ngene iki guys. Panas adem wongone lho. Bare gak penak ning awak. Benane Mbak Lipa konten aku. Nah, anak Mbak Jenny Mbak Amel wi yo koyo aku iki, guys. Panas sampai semono tiduran koyo ngono malah tidurane malah bareng karo aku. Benane wis dipreksakno wonge, wis tuku obat dhewe. Terus pakai obat sing tidurku ki mbok cocok mbok ora gak ero, guys. Terus periksa mendung memang ya masuk jam 9:30 lewat sedikit mas sudah lagi berangkat. Lewat bilang dia ada apa sih? Ada kangen danau. Depan ini mirip kayak danau. Cuman dekat orang kamu tak cuma nggak pakai orang itu. Depan mirip plek, tapi kakak itu sih mirip banget karena danau. Tapi aku nembak nggak mau apa tak mirip itu sih. Nggak boleh ada. Gak punya kalau gak ketika karek loro guys gak aku jenis meninggal ke enek gak bisa
tinggalnya pas di Jakarta dan Bekasi guys. Aku lepas melambak guys. Saya kayak anaknya harus gede-gede. Ya wes guys, cukup semene kalian kali ini. Kita akhiri dulu. Terima kasih sudah menonton. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selalu di komen, like, subscribe. Dadah.